Thank
Sekar Doto Pitono dan turaken negari Bundita kinarya purwaning cariyos ing sedal mangke ampung anyariosaken ing negari Bata Nakawarsa ya negara Indraprasta ya sinebut negara Ngamarta. Wah eko adidasa Purwamindra Ludra kaping sapta Sasrabawana. Wah wadah eko marang sawiji adiluwih dasa sapuluh Purwawitan mider obeng bahwana araning jagat Saptawidu. Pramila nadyan to kathah titahing para dewa ingkang kasongan ing Pratiwi kaumulaning angkasa kapit samudra dasar kathah titah ingkang sami anggana raras upaya praja sewu tanantuk satus nadyanto angolatana negara satus tangganep kaping sadasa. Pramila aturanira boten kadya ing negari Indraprasta asmane Wokir pasir Lobenawi. Wokir araning gunung pasir wedi Rawa Benawi Bengawan. Tondo yekti lamun negara ngongkorno panggunungan ngiringaken tanam sabinan angeunaken bandaran kang agung. Dasar angel resi yang sasiti tanah padu menganing kutha kalebet Pandang angapunjung lire Pandang Todo pocapaning punjung luhur kami bawaning gemah Tripantapa tentrem kertotur raharja. Apa to kang kinarya tondo lamun negara Indraprasta sinebut negara ingkang reja ora mung tani ing Karang Padusunen Sumadaya samiya ayem atine tentrem bebrayane nadyan to amung mangolakri daning kisma ategesing para tani yen kapinujon ana tanah kang bra samire nampuk-rampuk samya den popok-popok manut aliraning tirta dasar milih bibit kang unggul mina padi panca usa bimas timas kang wis menentu mujudake tetanduran kang ijo raya-raya gedhe hasile mulih menyang lumbung ora kabeh kanggo sanak pamilining saminta karo boten amung-amungaken bab tetanen kewala dipun sesamben candak ulak bebakulan ana basan dodolo kayu secuklek dodolo gondong sesuwek nanging yen ana wewengkon Indraprasta cukup kanggo ngingoni keluargane. Sini kegagalan ning negara ana kang mengkote oke prabon pembatan ning kayu pawaka beras maning widodari sundel paring nama gancang paring dono sinten to dasa namanira dasa sapura nama juluk ingkang mengkualam mengkuwibawa ning ratana ing negari Indraprasta. Wenang den ucapaken dasa namanira Sang Nerpati nenggih jejuluk Prabu Puntadewa inggih Sang Yudhistira Darma Wangsa Darma Kusuma Darma Putra inggih jejuluk Prabu Sadadwija Kangka Sang Ajata Satru Yaguna Talikrama Asmane pramila jejuluk Prabu Puntadewa labet kadewat saning Sang Nata wus sebabak kelawan drajating para dewa Yudhistira Yekti Nalendra
Bawa leksana lire netepi pangandikaning tur wis mumpuni ing olah prang suci. Darma wangsa mengko werdi sinuyudan para brahmana Wasi lan Wasumitri. Darma kusuma liring lelabetanira datang pinentang prandene kagawaning sang nata tetep mangambar-ambar gandaning pindha sekar. Darma putra sang nata pinundhut putra dewaning sesangman nenggih Sang Hyang Bathara Darma. Pramila jejuluk Sada Dwija Kangka minangka dadi pepengeduk laira anyaraning lampahing mangsa 12 Ajata Satru Mangkuwerdi Nalendra ingkang datan andarbening mungsuh kepara mardika sugeng kira lila ing lara legawa ing pati wondene jejuluk Sang Guna Talikrama krana sang nata bangkit hamang sulireng tata prami tanansa ngendika lamun sabdaning datan piguna tumraping yuwananing bawana anyar kara nyarenging mangsa palguna windu edi wuku sinta nuju hari Respati sang nata Prabu Kuntadewa kepareng miyos Senewaka lenggah dampar Kumalaretna sesemek babut kawarni sinduran pinolas cakrik kukila tinepi rendo mas pinetha sekar ronceng dasar kongas mangambar gandaning sekar mewah lisang kasturi mangambar ngantos dumugi ing panguraan wiyose sang nata ginrabek abdi budaya Srimpi Biyada manggung katanggung Jaka paloro-loro ingkang samya angampil rerengganing upacara kepraben sampet busananing sang nata Sri Narawati Darma awasta gelung keling kinancing kencana sinangling sumping rukmi parisawungi anting-anting mani ing tirta paning sejindhe puspita ngelambung wangkingan warangka ladrang kendelan kemalon rekta sirna kamanungsaning sang nata pindha Sang Hyang Darma ingkang mangejawantah kahayaping para abjad trep sidhem permanem datan ana jalma nyabawa ingkang kapiyarsa amung swantening abdi Gosali mranggi gendreh kemasan kang lagi makerti pating cengklang pating cengkling imbal gantya hamandya raga lir ungling jengger retna sedaya narasaru kepara dadya renggep asrining pinanggilan sinten to ingkang kepareng caket mungguing ngarsanata katingal ngaglah ngrep gembeng yayah lintang Bima Sekti nenggih punika kadang nata satriya ngunggul pawenang sang panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara Bratasena Kusumayuda Wijasena ya Sang Bima Wayunindra Gandhawastra Atmaja Bilawa inggih kasih Jaya Ngalaga dasar gagah prakasa Bilawa Sembada warna tur dadya saka guru tetua ing sirap kedaton ngamarta sumambung sawanira sang panengah Nenggedya Arjuna Janaka Permadi ya Sang Setya Margana Danan Jaya Wibatsuh Anaga ya Sang Mahabau datan kanton tinon pasenewakan warujuning Pandhawa wengking saking kasatriyan Samudadar lan bumi Mertawudya Nakula saha dewa kekalih ira katingal konjem den ira sumewa wandana tumungkul ngentosi sabda timbalaning nata dupi wis sawega
Denira para kadang ngabyantara nata Sang Prabu Puntadewa Naya paring dawuh mangkono ruruh are sabdaning Sang Nata kawiyak ampyaking para wadyabala ing percabaan mirsani sawijining kereta ingkang mandheg ana ing tengah-tengahing percabaan kaget para ingkang sami arsin amirsani ingkang mandhap saking kreta Nalendra saking Ndarawati Sri Nalendra Bathara Kresna Sumbadaya sami hangampit-ampit paring pangayu bagya sawijining prosesi rawuhing nata Ndarawati kampyak-ampyak dening para putra mantri buwati sumadaya sami rerenggan angirit Sri Narata ngantos dumugi wonten ing kraton dalem bungah kayuba-iba panggalihing Sang Prabu Darmakusuma kerawon ingkang nata saking Ndarawati andadosaken gambira nata panggalihing Sang nyandreng tinggal bangun sandring sojana sumoneng driya ala becek sinepot saking pangring kayo baing gunung gunung gempur sesauran gedatoning Iramias sini woko sinepo prasan tono sinepo prasantana samire jomiwe monggeng ngayo
wawan sabda liryanu tinetesan madu lagi gureh arom manis yang sukmo sesemitanin sun wono langgeng rahayu sagung bawono perang rawujeng andika ingkang tanpa ngangge glancang cecolok layang pegabaran angrawuhi wonten ing bata Nakawarsa Kaka Prabu ndamel gela ingkang rayi umpami apa duka paring werta dhumateng ingkang rayi sampun kapara tamtu badhe kula paring pisungsuk angampyak-ampyak lampahing prosesi dumugi njawinipun kabupaten ngantos mlebet dhateng Kedaton Kaka Prabu ingkang rayi ngaturaken mangayu bagya rawujeng andika Kaka Prabu Sang Dewanata Omwinah ing ngawi gena anamu sidam lutut dina lawan sari tutut dina durakan ingkang kuang-kuang Yayi sinuwun Adi Waduh ingkang rayi badhe angampyak-ampyak dumugi kula wonten ing negari Ndarawati mboten usah Yayi Prabu mandhar mustaka kula gemedhe awit kula ngrumaosi negari Ngamarta sami rasanipun kalih negari Ndarawati Diwarawati menggah rasanipun sami kelawan negari Ngamarta dadake napa rasa pasudaran kok ngangge werta menawi badhe kunjung utawi anjangsa ingkang ngraka kangen kapang tumraping Sudara Pandhawa nggih ngormak klebat dumugi wonten negari Ngamarta mriki Yayi inggih ngaturake gunging panuwun serawuh panjenenganing Kaka Prabu ing Ndarawati punapa Brayang Agung ing Ndarawati samiya Bagas kuwarasan Kaka Prabu nggih Rukminiwati Setyabuma Jembawati sedaya Bagas kuwarasan mandhar niki wau kirim santun dhumateng Ratu Drupadi wonten ing negari Ngamarta inggih Kaka Prabu bibar jengkaring keprabon mangke kula aturaken Kakang Mbok Drupadi Kaka Prabu Yayi sinuwun nuninggih ingkang raka menika sampun dangu mboten tindak dhateng negari Ngamarta gedene rasa kangen ingkang raka tumraping para Pandhawa ingkang raka nyuwun wedal sawetawis dangu adi Pandhawa Yayi muni nggih borong kersaning Kaka Prabu nggih ngaturake dening sedelok mawon Yayi Dimas Harjuna wong bagus kang tak tresnani Janaka apa padha bagya mula anggonmu rawuh Yayi Kaka Prabu ingkang rayipun Danan Jaya ngaturaken bekti mugi kunjuk dandhaping pepodo Kaka Prabu iya Yayi Danan Jaya katrima bekti kang kunjuk tumraping pun kakang pangestunipun kakang genten Tapanama Burawalan pamundi kula Kaka Prabu kula cadhong tangan kula kalih kawingga werda ing pucuking rikma kumala rikma sayuta lelubutaning kolang kalih mandhap dhateng pangkon pranaja ndadosaken simat kaiwangan Kaka Prabu kawula
Syukur menawa kaya mengkono, Yayi. Yayi sekembaran pindha gagar mayang sakloron. Yayi Pinten lawan Tangsen, Yayi Nakula Sadewa putra Medrim. Kaya ngapa wertamu, Adi? Koko Prabu, ingkang rayipun kula ngaturaken sungkem pangabekti. Koko Prabu mugi kunjuk sandhaping padha. Koko Prabu ingkang rayipun Landan Sadewa ngaturaken pangabekti tunjuk sandhaping padha. Koko Prabu, oh ya Kembar, tak trimo bektimu sekarone Nakula Sadewa. Pangestuning pun Kakang Genten Tampanono. Dawuh kapundi Koko Prabu? Inggih dawuh kapundi Koko Prabu? Dara Prabu Dara. Mangun jurang Godhek seno Semar Jojo Wayo malang bubukang swaraning seno kaya swaraning seno kaya Simomaron. Narwaku deku Jledeng kakakku. Waduh suarane ngrendeme kaya ngene Werkudara. Ya wis suwe gak tanggapan ngene. Kaya ngapa pawartemu Yanti Bagas Kuwarasamu? Ya sekeluarga ora ana pepalang apa-apa hamung magut karya pinaringan Bagas Kuwarasan. Pancening seger waras iku larang regane. Iya. Basaku Tampanono. Sungkem para marang pun Kakang ndak trima kanthi renaning galih pangestuku Tampanono, Yayi. Tak cadhong tanganku sakloron. Dadekno nambahi kekuataning imanku. Jledeng kakakku. Syukur bagiku ngono. Mayang sari sing kaya mangkono, Adi. Iya, kaya ngono. Yayi sinuwun wonten gawuh Kakang. Dangu boten tindak negaring amarta menawi Nyandra Seniwaka Paduka katingal sengkil penggalihe menawi kapinujon weneng pindha wenenging sela kapinujon wening pindha wenenging tirta tigang perutangan dadan kersa paring pangandika ingkang napa ingkang dadosaken darnaning penggalih Yayi Prabu kawula Cerita
Sang Darma Kusuma sareng kasengko ingkang raka nang Nendra ing Dwarawati lantip ing Drawaskita ing semua sing panggraita lumiting wicara leleceting tendengungan pramila ngantos jomblo ning penggalih pindha rata katayu gitu. Wah mire rata gekono tirta banyu tirta kene ron-ronan gegodongan ketemu ketendang ombak kira wareh katingal silma kambang penggalian nirosano wah napa kok ingkang dipun bagas napa ingkang dipun penggalih Sang Darma Kusuma sejatosipun ingkang dipun penggalih among sabdaning dawuh kacatur dewa kacatur ingkang netepaken Brantayuda Jaya binangun badhe kawujudaken wonten ing Tegal Kurukaseta mongko menika sinebut perang suci perang adil pramila kawontenaning Sang Puntadewa kangge nuruti krenteking manah ing benjang sageta unggul ing Brantayuda wonten sawijining pandhita ingkang winastan Begawan Krishna Kuncara ingkang dados guru piwulanipun para Pandhawa nanging lingsem penggalihe sinuwun Puntadewa boten kersa boten wantun matur dumateng ingkang raka mungguing kejodi penggalih sinuwun Puntadewa Koko Prabu dos pundi Koko Prabu sinuwun sajak wonten menapa pepolatan paduka kula sawang kok perembek-perembek kados bocah kang teksih alit porek wonten ingkang kasuwun sampun ngantos netesaken waspa dhateng bumi Yayi putra kandhaning para winasis menika ndadosaken bumi kang sangar menapa Yayi Koko Prabu kula mboten saged matur oh mboten saged matur awit watos lingsem kula Koko Prabu nggih umpami kula menika kedah nglancangi pangandika dos pundi Bara kersa Koko Prabu nglancangi kados pundi ngeten Yayi kula kapiring ujaring bakul sinambiwara rawat-rawat pangandikane kedawa-dawa sak pasar sak dawa-dawaning tali isih dawa pangandikaning wong ana pasar sambung sinambung nganti tekan ing Ndarawati
duka leres duka boten werta ingkang kagawa kala wau mertakaken menawi Pandhawa dinten menika kagungan guru ingkang pinaringan asma Kresna Kuncoro mengaten kabyat Sang Darma Kusuma. Pangapunten Koko Prabu menawi panjenengan sampun pirsa Koko Prabu Sena kaya ngapa iki yai ndadekake dredak tak ibaratake nglancang carang saka pucuk perkara bakal gedhe sing mburi kriwikan dadi grojokan. Werkudara kaya ngapa tanggung jawabmu? Darep Kunto kakaku. Aja rumangsa getun sadurunge nglakoni. Aja rumangsa lara sadurunge tantu. Werkudara. Glendeng kakaku. Apa bener werta kang tak tampa kaya mengkono Pandhawa dina iki merguru ana ngarsaning Begawan Kresna Kuncoro? Werta iku rong perkara. Lho. Lek iya ngomong iya yen ora ngomong ora. Prinsiping manungsa iku ora padha. Kuno ngarani iya nanging sing kono ngarani ora. Nyataning Pandhawa merguru menyang Begawan Kresna Kuncoro. Alon dhisik kon tak kandhani. Bibit purwaning sakawit iku sing teka ana kono iku Janaka. Tapi Janaka iku ora merguru menyang nggoning Begawan Kresna Kuncoro. Ora merguru, mung seneng sonjo ana kono. Pungkasaning adine Nakula Sedewa ya dijak krasan ana kono. Lah eling-eling aku disambati mbarep Kunto kakaku tak nyatakno ana pertapan Wukir Bidiane. Lah para lak ya merguru nyang Begawan Kresna Kuncoro. Sing ngarani aku merguru sapa? Sapa wani mulang Sena? Sapa wani mulang Wuruk Werkudara? Len ora nyoto aku ora doyan. Lah nyatane teko ana rompoke Begawan Kresna Kuncoro. Tak kandhani aja nyela dhisik. Omongku gurung utus, aja kesusu dipedhot. Tak tutupne dhisik rasakno. Kaya ngapa ya iki? Ngene. Bareng aku ana rompok balining Begawan Kresna Kuncoro. Aku yo meneng ae ana kuno. Ya apa perlune dayoh iku disugata ya ana kopi, ya ana Gandharya. Wis ana sakwerne. Ya ora guneman apa-apa Begawan Kresna Kuncoro. Nanging sak tindak lakune, sak tindak tumindake tansah tak wasi tak rasakno. Sing gare aku getun yen ora bisa maca iku ngene. Begawan Kresna Kuncoro metu saka jeroning pawon menyang nggoning latar nggawa 3 perkara. Siji nggawa banyu sak ember, loro nggawa gula sak gegeman, 3 nggawa jajan pasar sak kresek. Lah terus sanepane kaya ngapa? Lha ngene iku Begawan Kresna Kuncoro metu ana njaba. Nok pinggiring pager iku ana jothik kaspe mancep. Asale wis semi, wis ijo royo-royo, ndadak alum. Merga ketiga dawa, wit kaspe iku kaya-kaya alum kate mati. Lha ngono iku Begawan Kresna Kuncoro tanpa guneman mara metu
nyedaki wit kaspe mau disiram banyu sak ember karo ngomong tresna asih mring sesama. Lah sing nomor loro gegem gula mau tumon wong sing kaya ngene ana nisore leyek dengkleh iku mempring ya kudanan kepanasan bebrek pungkasane nisor ya akeh rayape akeh semute lho kok iso gegem gula sak tekem iku mang lho dadak disawurna ana nisor ya guneman tresna asih mring sesama. Lah sing jajan pasar sak kresek iku mah. Jajan pasar sak kresek iku moro keplok ping pindho plok-plok. Arek cilik-cilik padha melayu banter-banteran kaya wis gelek, wis dadi pakulinane diceluk karo Begawan Krisna Kuncoro. Arek siji diwenehi jajan siji, anak siji diwenehi jajan siji. Barang rata wis keduman kabeh kate buyar iku lho unine arek cilik mang kabula kajate lah iku lho sing tak pikir gak guneman apa-apa tapi tresna asih mring sesama lho ngene iku aku kok arani meguru ngono kaya ora Kudara. Para iku lak wis ngakoni menawa pun kakang iku guru nadi para yai. Ya, sedulur tuwa iku winangka gantine wong tuwa, lamun wong tuwa iku wis kapundhut dening Gusti Kang Among Tuwa, winangka sesulihe wong tuwa iku ya dulur kang kapernah tuwa. Bagus menawa kaya mengkono. Pun kakang iki bukane ora sarujuk para meguru menyang sapa wae. Ora ngono. Nanging ilinga pun kakang iki duweni rasa kuwatir mbok menawa wae dulur-dulurku Pandhawa iku kliru oleh golek guru, kliru oleh golek banyu kang wening ngono sing tak kuwatirno. Oh, ngono. Iya. Lah kok cik temene kon niku cik duwening rasa kuwatir-kuwatirno sing padha-padha durung weruh apa wujuding apa anane lah ya kaya ngono. Lah iku jadi mergo pendeta iku yen diperang ngono ana 8 warna. Aja-aja engko nang para Pandhawa kliru oleh meguru. Lamun sira anggegura kaki amili wong kang nyata lho ngono. Sepisan ana sipating pendeta miladi, pendeta Buja Kirana, pendeta Merak Kecancang, pendeta Tawon Bronto. Pendeta Gentong Umos, pendeta Loro Santun, pendeta Jeli Edi, pendeta Permono Jeli. Lah iki ya iki. Pendeta 8 merno mau sing tak kuwatiri ana salah suwijining sing nggo kuroni ora cuma ndok marang nggon kakang. Tegesing pendeta 8 perkara terangno. Ya. Pendeta Miladi iku pendeta kang demen tapa. Wis mungkur ing sarining karep tekad lan gajat ora duweni panyuwunan amung matekur sejati memuja swantan DP ana ngarsane Allah Taala saben wengi mujadah ana ngarsane Gusti Kang Among Tuwa ana. Iya. Sing nomor 2. Sing nomor 2 pendeta Buja Kirana. Maksude pendeta sing kurang umur jek seneng keendahan, jek seneng keramean wis dadi guru wejar. Iya, banjur. Ana maneh ya iki sing diarani pendeta Merak Kecancang. Maksude pendeta Merak Kecancang iku pendeta ya
sekabeh kepintrane malang tanggung. Ibarate kulak cerita durung weruh critane diceritak-critakno. Elmune durung sepira wis nganggep awake dadi guru. Lho sing tak erani rambute ireng dadak semir putih. Kayak diceluk mbah iku. Ya. Ono maneh. Ono ya iki. Sing diarani pendhita Tawon Broto. Pendhita Tawon Broto. Iku pendhita apa? Lho. Pendhita Tawon Broto iku pendhita prewangan. Maksude. Lek ana pendhita lek ngomong gak wani madhep rada ngelirik-lirik. Kerise diambung, akike dikuping jare telepon karo malaikat jare ngono. Iku pendhita mantu lah. Tawon Bronto prewangan. Oh ngono. Lah terus. Ana maneh pendhita gendong umos. Maksude begini ya. Duwe ilmu ora kuat. Marang ilmune Lek gak mantu. kurang satus itu tadi. Lah sing diarani pendhita lara santun opo? Ya. Pendhita lara santun ku dodol elmune liyan nguping. Kono ngomong ngono meneh tak omong ngene. Lah kono ngomong ngene tak omong ngono lah. Iku jenenge pendhita lara santun. Iya. Ana maneh yayi sing diarani pendhita Jeli Edi. Pendhita Jeli Edi maksude. Kena diarani pendhita Jeli Edi ku wis pinilih pininto piniji dening sing kuwasa munggo wong ngono wong jadam gak tau sekolah gak tau sinau nanging duwe pangerten kang luwih ngluwihi sepadha wadaning manungsa iku diarani isok karepe dhewe diarani pendhita Jeli Edi. Banjur ana maneh kari siji pendhita apa? Pendhita Permono Jeli. Kok jeli-jelian. Pendhita Jeli Edi ayi, pendhita kang linambaran seneng topo brata napakna sukma, napakna raga, napakna rasa, bontos kawruhe cukup pertukane anggoning tirakat ing kono ora duweni panyuwun apa-apa, amung uripe disrahno menyang jagat muga manfaat murakabi tumraping sesama iku pendhita Permono Jeli. Wah, iki kaya-kaya pendhita Permono Jeli, guruku Begawan Krisna Kuncoro. Kene ya iki. Yen para gak kena tak elingno, ya. Ilinga nalika semana panjenengane Kanjeng Eyang Begawan Wiyasa ana Bumi Mertawu, ya. Pun kakang iki diplekat dadi dalanging Pandhawa. Pandhawa dadi wayange, pun kakang dadi dalange. Besok lamun Brontoyuda wis diadani ana ing Tegal Kurugasetra, pun kakang kang ngontohi para Pandhawa. Niku yen para isih nganggep aku dulur, yen para wis ora nganggep aku dulur, ya bubrah tatanan iku. Wong para meguru nglancangi mencolot saka nggone pun kakang. Ngene iku kon mangkel tak tinggal meguru iki. Mosok teng aku kate golek ilmu iku ngomong. Mosok teng aku kate mampir mrono iku ngomong. Mosok teng kok aku kate mampir nang Kak Didut ayate ngomong kon barang. Yen pancen para saiki wis ora ngakoni pun kakang ngene wae, setali agel. Wis aja ngakoni Bathara Kresna dadi dulurmu. Wis aja arep-arep besok ing tembe perang Brontoyuda. Jaya binangun pun kakang dadi Pandhawa. Dadi dalange Pandhawa ora. Dina semengko tak pedhot. Ibarat dadi godhong aja nganti suwek. Dadi banyu aja nganti cedhok. Yen dina iki Pandhawa ora ngakoni aku dulure, aku ora ngakoni besok dadi dalange Pandhawa. Trima-trima pedhot sedulurane dina iki. Ya sak karepmu wong kon muring-muringan
Ya sakarepipun nyingkrih, ya nyingkrih ya tak golek dalang ki wong dalang tawura wae ngono kuwi kok apa ya. Apa Prabu sing boten Kyai pun kadung bentel dada kula. Mboten napa-napa, mboten dadi galang Pandhawa. Titenono. Kakang Prabu Bramantya penggalihe iki Yayi wis ben mbok kegawa apa iki Mang empane tutuk Yadipati kok urung ngamuk ae tutuk Yadipati kok kudu ngamuk ae sabar Yayi sing sabar Kunto kakakku iso sabar yen Werkudara ora bisa sabar mengko yen Brantayuda kaya ngapa yen tanpa nganggo dalang Pandhawa ya wis ben sak mlaku-mlakune sak kenek-keneke ngono. Dereng ngantos purna anggening imbal wacana anggen Durasa sampun kesaruge gering para tampama ing pangurahan Jawi. Di Konjo Batur Iki kanca batur iki rupaning kaya Ndaya kanca. Rupaning kaya Duta raja Kantaka. Iki kanca batur rupaning ana Caraka ana Ndaya wena dalan. Nggih mundur. Ya. Lah aku aja desakan kaya jalan. Aja maju. Sinten to? Ingkang ngrepepeh Adyasata manggih krama tutup wijil saking kraton Sunggela Patih Naga bangkit dutaning Sang Prabu Naga Setapira.
kapiyarsa kawontenaning buta menika manungsa ingkang gagah mustaka naga ilating empang pasuryaning kebak sisik mripating melerah putih kados-kadosa sanes saking bangsa manungsa nanging bangsa kewan nyatane duta mijil saking kraton Singgala dutaning Sang Prabu Naga Seta pinaringan asma Patih Naga Bangkit gelar ana madyaning Sang Prabu Kuntadewa Gembol lengser ingkang kumerlap cahyaning kebak tindih lan curekan sastra sandi huruf Palawa gedhek jalma kang bisa muni bisa maca awit tulisan saking tuwane jaman kuno manguno jaman Purbawala caraka wonten kasingan dawuh Gusti mangke Gusti Sinuwun caraka saka ngendi pinangkamu dibrojok tanpa larapan ana bumi ngamarta sapa kang ngutus kahananmu wah nggih Gusti kula menika tepe saking lebeting dasaring perkala saking kraton Sunggala Patih Naga Bangkit Gusti kula Prabu Patih Naga Seta Patih Naga Bangkit bandur apa wigati sedyamu temeka ana ing bata Nalakawasa wah nggih tepe saking Sunggala kula menika mondhong sawijining nawala katuraken panjenenganing Gusti Prabu ing negari Ngamarta mboten kenging sawening jalma ingkang mangertosi menika nawala ya yen kaya mengkono taraka apa kang dadi seratining nawala maragage tak tampanane nun kasihan dalu monggo panjenengan tampi Gusti katrima panang ing ngarsaning Sri Nalendra Kenarya gantya sesolewanene sang nata
jas ing sasamun yekat dening sastra sandi kapundi sastra sandi ing astaning sang ingkang sampun katampi dening panjenenganing Sinuwun Kuntadewa. Nata niki Durasembada menika sipating Nawala ingkang mijil saking obak lontar mboten. Mijil saking dasaring logam ingkang dimplek-mplek kinarya landhesing patulisan. Lah dene Nawala menika sinebut ngecok gapura ngrubuhaken benteng ngrebat kursi gading utawi njabel raja boten nanging sejatosing Nawala menika mbun-mbun abebelak sonten grimis ing samarai badhe amundhut suwitaning Putri Sekar Kedaton ingkang dereng nate dipun ubel naga mangsa kabledhok wonten ing telenging Serat Nawala. Iya. Nuwun sewu Sang Prabu. Kula ingkang nulis serat menika saking Kraton Sunggela Prabu Nagaseta. Lah dene layang kula menika badhe ngirsakaken putri-putri Sekar Kedaton ing negari Ngamarta ingkang dereng nantos dipun nubel naga mangsa. Menapa leres menika wonten putri ingkang pinaringan asma Dewi Dananjaya utawi kusumaning ayu Dewi Janaka mekaten. Kabyat Sang Darma Kusuma wong nglamar putri kok asmaning Dewi Janaka. Mara layang diwel-wel, layang dipun sepet-sepet tingker. Ya. Iladialah Gusti, menapa ingkang dados werdining layang kala-kala mara ditingkem kados mekaten. Napa ingkang dados werdine? Ora dadi apa, waton aku wis ngerteni maksude. Basurat tak suwek, basurat tak obong iku lak ya kate lapo kaya mangke. Wah kula dereng mangertosi. Dereng mangertosi. Sinten to ingkang nembe harsa mlebet dhateng lebeting Kedaton tur Kedatulaya duta wijil saking Kraton Ngambarangin Gajah Satra dotaning Sang Prabu Lokabawara. Amit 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 nut kula ingkang rawani.
Mas melo suku kanan tino pengan suku kanan tino pengan akengeki wa hamja mangke waduh durung suwe anggon kulo majar ngolehi negara Ngamarta kang samping dadak wis ana negara Ngamarta sinuwun bengak-bengok ora duwening tata ira bengak-bengok ora duwening rumangsa yen lamun iki ana ngarsaning Prabu Sarneja ana ulaning joglo wis dadi carane iki ya iki yen ana negaramu kono kowe kena sombong diri nanging ya ana rompoke wong liya aja nganti kaya mangkono. Nggih. Menawa leres menika Sinuhun Puntadewa. Mosok sliramu gak krungu kabar negara Ngamarta ratining Puntadewa. Kula menika namung tanglet kemawon. Leres napa mboten ngoten. Dasare kula niku rada latah tiyang kula niki. Dadi mboten gampang terus menang-menang. Mara tendas niku mara enten mawon omongan ngoten niku. Nemu kayu sak kayu ya dokir lho niku. Sak ono. Gerangan kula niki. Apa perlumu iki ana pesamuan? Yen perlumu andon-andon gegramian njaluk pasumbang mbok menawa ana negaramu kono lagi paceklik gagal panen iya tak gawani pangan sak cukupe. Wah. Panjenengan nyepelekaken kula mboten enten sipating wong negara ngambar angin ku ngemis mboten enten sugih berbondo berbandu kula niki. Wong griya kula mawon nisor niku lantenya niku kloring kayu sono. Saking piye kula? Saking piye? Kayak wong-wong niku keramik. Kula niku kloring kayu sono. Sing serate padhet. Mbok sumbung arek. Kene wae yen sliramu ora ngemis mrene apa tujuanmu nang nyingkri aku kok sepet ndelok pasuryan. Wah. Napa kula kurang gagah? Napa kula kurang bagus? Kowe kula gundul ngene iku. Nggih, napa kula iki? Ngene wae apa tujuanmu? Wah, iki. Nah, kados ngaten kula sampaiaken. Gusti kula Prabu saking negari Ngambarangin. Sang Prabu Loka Buwana menika gandrung kapirangu putri ing negari Ngamarta ingkang boten lepat namane Dewi Bratasena wedok niku namine. Dewi Bratasena niku badhe dipundhut switaning akrama dadosaken garwa prameswari wonten ing kraton Ngambarangin. Puntri bocahe. Sing pundi bocahe? Sing pundi? Sing namine Dewi Bratasena sing pundi? Napa sing damel bros tuwa apa niku? Napa sing bathuke nunung niku Dewi Bratasena? Lah niku kok wonten sing seje. Kaya lanang, kaya wedok. Napa niku Dewi Bratasena? Udara kaya ngapa yayi lelakon iki. Kacarita kananing sabda pangandikaning Sri Nalendra ing negari Batana Kawarsa.
ngadepi wong tuna egung, ngadepi wong brangasan, wong bekasaan tanpa ngerteni unggah-ungguh tata krama. Ngomong ana ngarsaning Sang Prabu mecical mecikil menggolo mripate kaya mecetat manike, melulup-lulup kaya mencolot intil-intile. Angger ngomong sak mletheke gusine. Tanggap ing Sang Werkudara. Dasar ana ing mburi. Jago jangkar bumi lan pringgondani. Raden Gatotkaca lan Raden Antarja. Mara dipidak jempolaning Raden Gatotkaca tanggap sinasmita yen kaya mengkono Rama mrentah marang Gatotkaca. Tanggap sasmita bocah kekalih Raden Gatotkaca semawana Raden Antarja cinengking jarike sumambung aken ana wangkingan ndedel ana ing pangayunan patih kekalih patih saking Sunggela patih Maga Bangkit den seret Gatotkaca patih saking Ambarangin Gajah Setra den larak dening Raden Gatotkaca. Ajar kaya raja, kaya seret, kaya larak cur gedhe kumelaucur ana ing Banbit Winarata kaya ana majaning alun-alun. Patih Maga Bangkit Kakang Prabu. Aja kaya mangkono tidem permanem sing sidhem Yayi tentrem aja gawe dredah. Mengko kondanging negara Ngamarta iku mengko kaya ngapa yen nganti ana kene ana sipating paten pinaten Yayi. Wah, aja melu-melu. Cukup jagoku loro arek Yodipati karo arek Jangkar Bumi. Ya Sena, yen kena dijun sarana becik aja nganti paten pinaten ya Yayi. Mbok karepe arek enom iku jiwa muda, darah muda, gampang kobong, gampang kena hasutan. Ya wis mbok sakarep-karepe ngono. Ya apa enggak Yayi, wong tuamu Antarja Gatotkaca iku mesti bakal tumindak kang nista empeten ya Yayi, sing sabar. Unta kakakku iso sabar, yen Gatotkaca Antarja gak iso sabar. Wong bapakne Raden Werkudara kok diceluk Dewi Werkudara. Danan Jaya iku jagoning lanange jagat kok diceluk wedok
Dewi Janaka iku lek nglamat ta wong kaya ngono. Ya Dik ayu padha mlebu ana sanggar pamelengan Yai. Sri Naranata ing negari ngamarta arsa jengkar wonten ing salebeting kedaton tur kedatulaya lamun Cinandra saking Mandrawa kadya truta rerancakan.
sambung grigis yo ben selejar ya. Ya ngadeg telu apa apa. Wilujeng dalu Bapak Lurah Purwanto Mojokarang. Matur nuwun Bapak-bapak pemerintahan bisa sampai Gelandur sedaya. Yes,
Matur nuwun. Krida budaya. Selamat sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing gelem jawab salamku yen Joko tak dongakno nang oleh jodoh. Sing prawan nang oleh jodoh. Sing rondo ben ana sing golekno dhuwit ben oleh jodoh. Sing duda ya ngono. Tak dongakno nang oleh jodoh. Sing lara muga pinaringan usada saka Gusti Allah Taala, pinaringan waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah warahmana barokah. Alhamdulillah. Ngene iki atiku seneng banget tumrapipun Mas Pur sak kanca Mas Hari sak kanca. Ya catetane nang cateta mumpung sing adoh. Mengko tanggal 26 Mei, Mas Pur dicatet ana Maja Sulur. Mengko ditambahi suling ben hebat. Mengko tanggal 9 wulan 9 tanggal 24 ana nggone kuno Sembung Mojokarang daleme Pak Lurah. Nah, mengko tanggal 26 September ana Bancang Trowulan dicatet. Tanggal 20 tanggal 28 bulan November ana Sambilawang Puri dicatet. Ana tanggal 20 ana dusun Kedawung Gemekan Suko bulan 12 Mas Hari dicatet tambahi suling ben legen. Ya situ sulinge kok loro. Gawa suling loro gak apa-apa. Sing nyuling tanggal 1 lho Mas Hari. Ngedung kene nggih dalang ana cilik ujung cilik. Ngaturake gunging panuwun, beribu-ribu terima kasih Krida Budaya ngaturaken marang panjenengane Bapak Kepala Desa Ngembek. Sumawana Ibu ngaturake gunging panuwun kula pejekaken wonten ngarsaning Gusti Allah Taala. Bapak Ibu sakloron muga tansah pinaringan teguh kukuh baku rahayu wilujeng slamet sedayanipun. Allahumma amin. Uga Bapak Kepala Dusun sedaya ingkang nyengkuyung kegiatan menika mugi tansah pinaringan bagas kewarasan. Bapak Ibu lembaga desa sedaya, Bapak Ibu anggota BUMDes uga saking anggota pemerintahan dari kaur ke kaur. Sedaya mugi tansah pinaringan bagas kewarasan. Apa yang iki ujube yo? Ya. Ujube iki ngaturake kunjuk syukur ana ngarsane Gusti ingkang ngamung tuwa marang sakabehing wulu pawetuning bumi kang katampa kang dianugrahake Gusti tumraping sedaya masyarakat ing Desa Ngembeh kene. Kang angka loro ngaturake panyuwun
Muga masyarakat kene kabeh sak badane wayangan iki muga tansah pinaringan seger kewarasan teguh kukuh bakuh rayu wilujeng slamet sedayane mulya bebrayane tentem uripe adil kelawan makmur aluma amin. Pancen waras iku larang regane ya waras iku larang regane ki mujudake pangurwatan desa sedesa matur nuwun. Ridho budaya marak sowan ana kene kok kebeneran iki mau memakai kostum kebaya terakota. Akeh sing durung ngerti. Terakota ku apa, Pak? Terakota itu arti awal. Semua penemuan yang berupa maupun patung, maupun hewan, maupun gerabah, maupun apa saja dari bumi itu namanya terakota. Angkane ono sing ngarani coklat boto apa? Coklat genteng Pak. Nggih, ngaturake Guning Mangun, krida budaya ganep. Ganep tak salah ya. Ganep. Ya, ganep. Trake Guning Mangun, Mas Hari ganep matur nuwun saged nyengkuyung krida budaya syukur bagi dadi langganan. Dadi barokah krida budaya diwangi Mas Pur karo Mas Hari iki tambah jope tambah akeh. Yen jope tambah akeh gak urung ya gawe arek-arek iki kabeh. Sing penting ditata atine ana titik ditung titik dadi ana akeh tetep didom. Tempur nggih nggih. Krida budaya marak sowan ana mbeh sengkuyung Waranggono multi talenta. Penggendang handale Ki Nyoman Suseno karo Ki Adang Permana tidak luput panjenengane Kamal Chandra Kirana. Ya aturake Guning Mangun sing wiwit saka kene iki sik menik-menik. Tak kandhani, Nduk. Ajar sinden iki aja kesusu mangan jenang. Jenang iku lek dipanas telung lepek ngene mesti murus. Sing penting ku golek jeneng. Jeneng sing arum, jeneng sing apik dadi kusumaning sinden. Aja tambane Pak. Aja. Sing penting belajar. Wilujeng enjang Cahayu. Nggih, wilujeng enjang Pak Dalang. Pinaringan asma sinten? Nggih, tepangaken nami kula Dewi Eriyanti. Dewi Eriyanti. Mijil saking pundi, Mbak? Kula saking Trawulan Mojokerto. Oh masih gadis atau sudah janda? Loh. Nggih ngapunten nggih Pak Dalang. Anak-anak itu zaman Gen Z ini enggak tahu lagu begitu. Oh, anak-anak zaman Gen Z itu enggak ngerti lagu itu ya. Nggih, mboten paham. Nggih. Oke. Selajengipun glender ngulon. Ajar tetepungan Mbak Ayu, asmanipun sinten? Nggih, asmane kula Rika Prameswari. Rika? Prameswari. Lah nggih, kok jane ya. Wangi sepanjang hari. Oh, ngono. Kok jane ya gak ngono. Gandengane nang kene, garwa Prameswari lah ngono. Iya, iya. Saking negeri pundi iki? Kula saking negeri Seberang. Seberang pundi kok? Angin. Oh, daerah Angin Nganjuk. Nggih. Daerah Baron apa? Sukamoro. Sukamoro. Loh, mangkane kok sedem, Nduk. Sebal-sebel mambu brambang ae kene iki. Sukamoro ya. Nggih. Nggih, ngaten nuwun. Nggih, sadian brambang ten griya. Mboten. Oh, mboten. Nggih. Salajengipun
Derek ajar manu Mbak. Asmane sinten? Nggih, tepangaken kula Nina. Mbak Nina saking Gondang. Gondang iku kreativitas. Dadi bumdese yo kreatif, UMKM maju. Biyen kula krungu kok dodolan kaspe barang ngono. Oh nggih, riyen sakniki pun bobot. Lah kok ngarep sampean kok ditulisi dodolan kentuki saiki nggih? Nggih, kentuki. Lho, lah nggih tulisannya kan kentuki ngono. Kentucky niku. Korean. Ya. Wilujeng enjang anakku yang cantik Nona Duening Tias Benita Sahara wilujeng dalu. Alhamdulillah swanten panjenengan jan plek kaya Budi Lastri. Iya. Ajar kenal nggih. Niku critane panjenengan nek nyuwanten alit niku napa ditekep napa pripun nggih ngoten. Dari berbagai sinden sing lungguhe gak patek tenang kok sampean kok balik-balik musik kembenak napa to sampeyan. Apa ana sing lungguhan ngono? Nggih, kadang nggih sengkring-sengkring. Terus sengkring-sengkring. Iya. Salajengipun asmanipun sinten? Injih temenaken naminipun Rutin. Ning rutin nggih. Nggih. Ning iku wong Surabaya rutin artinya istiqomah. Nggih. Jan istiqomah riyantune. Kare wong lanang ya gak patek wani. Maksude Boten belas niku, Pak. Nek mriki nggih, Bu. Nggih, wilujeng enjang ingkang radi diet gagal. Diet gagal artinya panjet lembu ngono lho. Asmane sinten, Mbak? Nggih tepangaken nami kula Ira. Ira. Oh, maksudnya Ira, kan? Loh, dirimu lah. Iya. Intan. Intan. Ra, R. Masuk rondo, Ira rondo. IRR apa ya? Romantis. Romantis. A. Bu Ayu. Oh, Ira Ayu tuh romantis. Alhamdulillah. Iya. Kok mati gadis atau sudah dandan? Coba katakan aja gak malu-malu. Memangnya kenal? Aku harus malu. Aku tentu dapat untuk membedakanku. Masuk. Ini tidak sepelan. Kok mau disepel ya enak loh. Oh, lulus boleh. Sri Tanjung, kaya ngopo Yai?
Sri Tanjung. Sawisipun Kakang diutus Gusti Silahadi Krama ngupaya tambaning negara. Mas telung plengkung swasa panggelung. Nanging banjur pun Kakang mulih ana bali pomang tangga teparo padha ngendikan yen Gusti Prabu Silahadi Krama demen marang awakmu apa bener kaya ngono ya Nyi? Yen pun Kakang duweni apa? Ora iso ngenakno wong wedok, ora iso gawe mulyane wong wedok. Ning yen Gusti Prabu Silahadi Krama bisa mulyakake, apa bener silahku sedeng karo Gusti Silahadi Krama? Tak takoni maneh. Jawaben kanthi pratitis, jawaben kanthi jujur. Kowe selingkuh apa ora karo Gusti Prabu? Ora selingkuh. Engko nang yen ana ngarepku ora ngaku ning nyatane nglakoni. Temen Kakang kowe. Sri Tanjung. Apa buktine yen sliramu ora nglakoni selingkuh karo Gusti Silahadi Krama? Ya kaya apa? Ya. Ya. Dadi lek kowe sedeng, umpama kowe gulumu tak pedhot, getemu. Oh. Yen getemu mancur nang segara ambune wangi kowe ora selingkuh. Oh, ya, wis dadi presiden ora dadi apa. Mara kene, Sri Tanjung tak tegakno patimu. Wah! Lah dalah banyune kok wangi Sri Tanjung. Lah diwangi nangis ya makin nambah ya. Wonten pamundhut saking Baktiar Channel utawa Bapak Suwarno Seduri. Ya, dipun layani. Sumeneng. Dang dekno dang. Wonten pamundhut napa? Ninggal katresnan. Tanda merah.
jroning suka kita kudu tansah eling kelawan waspada. Mengko dibacutake ana gara-gara ya, Nduk. Lakone ben kecekel dhisik. Ayo yo.